Sabdani sang Hyang Mahabharata. Nggih menika ta Bapak Abraham kang wis lalu yuswa kang wis sepuh hantar donga ing papan kang suci nyuwun pangarsaning Gusti murih lestari ing tegak turune Abraham minangka ajering para bangsa. Lestari ning tumuju
iku yen Abdiel moro bagi maju lumbuhmu, aku bakal paring dawuh marang jeneng sira Abdiel. Kuringin ngesuaken dawuh bapa wonten 300 menapa dene miji dhateng